Mari kita apa iki jenenge iki? Apa iki ya? Madu mangsa. Ayo ngunteli madu mangsa rewang ki mono, guys. Kalau sing ape duwe gawe kalau wonge. Halo Mbah Sum, halo. Madhep to Mbah Sum? Sopo tok iki? Sopo? Aku gawe ayo buntel apa ki jenenge? Madu mangsa. Nek ning gone apa, guys? Iki jenenge mana madu mangsa. Madu apa, Mbah? Madu madu caplok jerene Mbah Sungep. Madu mangsa iki jenenge. Mangsa iki Mas. Kok iso apik ya? Piye iki? Mangsa ketiga. Ora iso rapi to ya. Pilih ora gak tau ngadai marai. Ini guys. Ditinggo iring-iring nganten iki mono. Ngatene kantene sing penak, sing mendarat sing pegel.